A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amatana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal istidlalu lan utawi oleh ngamprih dalil alaihi ing atase Allah iku min adamil wusul sebab ora ananing wusul ilaihi maring Allah. Fal mustadillu mongko utawi wong kang amprih dalil bi ghairihi kelawan liyane Allah alaihi ing atase Allah iku alal aksi ing atase suwaliki mimma saking barang zukira kang wis den tutur apa ma li annahu krana temen setune wong iku istadalla amprih dalil sapa wong bil majhul kelawan barang kang majhul alal maklum ing atase zat kang maklum. Allah kuwi sudah maklum, sudah diketahui wajib wujude. Sementara yang dijadikan dalil adalah perkara-perkara majhul yang wujudnya tidak maklum. Wabil adami lan kelawan barang kang ora ono alal wujudi ing atase zat kang wujud. Allah kuwi wajib wujud. Lah kok dalile barang sing ora ono. Dalile apa lek Allah wujud? Dalile iki yo pohon. Dalile yo langit bumi saisine. Lah iku barang ora ono tinggi dalil. Wabil amril khafi lan kelawan perkara kang samar ala zahiril jali ing atase zat kang zahir kang pertelo. Allah kuwi zahir tur pertelo. Kok dalile perkara sing ndak pertelo. Wadzalika utai mengkono-mengkono istidlal iku li wujudil hijab krana wujude aling-aling mergo ndak bisa ngesni Allah sing kita tanda-tandane Allah sing kita tanda-tandane Allah sehingga Allah sendiri tidak nampak mergo dia ada hijab wa wuqufi lan sebab kandheki mustadil ma'al asbabi sertaning pira-pira sebab mergo atine mandek ning sebab-sebab. Sebab inilah tanda adanya zat yang menciptakan. Karena sebab dia berhenti pada sebab. Wa illa lamun ora nukila tegese ora den nukil apa annahu temen satune istidlal iku min adamil usul sebab ora ananing usul famata moko kapan wa balungo sapa Allah ai fala yasihu tegese moko ora sah apa lunganing Allah li annahu krana temen satune Allah iku mata wa kapan lungo hatta yustadalla sehingga den amprih dalil alaihi ing atase Allah apa bil asyail hadirah kelawan suci kang hadir sehingga perkara-perkara ini kamu jadikan dalil bahwa ini membuktikan wujudnya Allah. Memang Allah kapan lungo? Allah ndak lungo, kok dibilang lungo seolah-olah
mengatakan lunga, dan ini hanya dalil-dalil bahwa Allah itu ada. Wa mata ba'udalan kapan adoh sapa Allah, hatta takuna sehingga ono apa al asaru piro-piro labet hiya yo asar iku allati perkara tusilu kang nekaake apa allati ilaihi maring Allah. Jadi memang kapan Allah kuwi adoh sehingga kahanan-kahanan yang maujud ini dijadikan alat untuk menyampaikan kepada Allah. Memangnya kapan Allah itu jauh sehingga kahanan-kahanan ini kamu jadikan alat untuk sampai menuju Allah? Gunung-gunung yang terbentang ini sebuah perkara-perkara, sebuah asar-asar, sebuah kahanan-kahanan menunjukkan bahwa Allah Sang Pencipta itu ada. Berarti seolah-olah gunung ini dijadikan alat untuk menyampaikan hati ini busul kepada Allah. Gunung yang membentang inilah yang membuat hatiku wusul kepada Allah, artinya Sang Pencipta ada. Kenapa kok begitu? Mergo ora wusul atine. Lah kenapa tidak wusul? Karena adanya hijab di dalam hati, rupane mandeki hati terhadap sebab-sebab. Ayustadallu tegese den alab dalil apa biha allati alaihi ngatasi Allah, sehingga kahanan-kahanan yang maujud ini dijadikan dalil bahwasanya zat yang menciptakan itu wujud. Li annaha krana satune asar iku la wujudalah, ndak ana wujud-wujude. Kahanan itu ndak ana wujud-wujude. Wujude ki mung nisbiyun, bangsa nisbat, asline ndak ono. Jadi kahanan kuwi asline ndak ono. Ma'ahu sertane Allah indah ahli suhud mungguhe wong-wong kang anduweni peninggal hati. Wong-wong kang ahli suhud hatta tusila sehingga nekaake apa kahanan ilahi maring Allah. Kahanan-kahanan ini tidak ada menurut ahli suhud sehingga bisa menyampaikan kepada Allah. Bagaimana barang yang tidak ada kok bisa menyampaikan kepada Allah? Amal mahjubun, anapun utawi wong-wong kang den mahjub, kang den ling-lingi, iku fala yarona moko ora bisa ningali kabeh illal akwan kejaba kahanan-kahanan. Orang-orang yang hatinya kotor, penuh dengan foto-foto kahanan, atine demen lek dielem, loro lek digelake, berarti kotor. Atine seneng lek dikagumi, ndak penak lek ora dikagumi. Seneng kondang, seneng dimulyake, seneng bondo, seneng pujian. Hati yang seperti inilah hati yang kotor. Karena itu dia tidak bisa melihat kecuali kahanan. Yang dilihat mung kahanan, sementara kahanan itu tidak wujud. Wa yastadilluna lan padha ngalap dalil sapa mahjub biya kelawan kahanan alaihi ing atase Allah, sehingga tidak bisa melihat Allah.
atine gak bisa nyambung marang Allah. Atine gak bisa nyambung marang Allah. Mandek ning kahanan. Mandek marang kahanan. Jadi lek eneng kahanan-kahanan, langsung kahanan itu yang terlihat. Allahnya ndak terlihat. Jadi upamane sikile kesandung boto nek tengah dalan, iku muring-muringe sapa to sing nyekek boto iki kok sing kewan-kewan disebut jangkrik, sing babi, sing tikus, sing kethek. Nah, mergo yang terlihat adalah boto yang membuat dia kesandung. Otomatis yang diingat-ingat sapa sing nyaleke boto. Mergo atine kotor gak nyambung marang Allah. Kalau nyambung marang Allah, langsung eling Allah. Ini Allah. Tentu tujuan baik yang aku belum tahu. Dengan demikian aku diingatkan oleh Allah. Nah, ojo lali karo aku, ojo lali karo aku. Lah kok lali tak sandung nih sikilmu. Nah, oh berarti aku ngelali karo Gusti Allah. Mula diling nih karo Gusti Allah jiaduh. Kiek. Langsung istighfar. Ighfirli ya Allah, ighfirli ya Allah. Kula wau tasih ngangen-ngangen bab khet. Jebule niku salah munggo panjenengan, kok atiku kok lali kali panjenengan. Njur mang eling nih. Dadi yo ampuni Gusti, ampuni Gusti. Oh, kowe lali karo aku mergo ngangen-ngangen bab khet. Nah. Tapi lek gak nyambung sing diuring-uring yo sapa sing nyelek boto ki? Babi, jangkrik. Nah. Mergo atine gak nyambung marang Allah. Wa hum utawi mahjubun iku kismani ana rong panduman. Wong-wong sing atine mahjub iku ana loro. Amadun suci wong umum. Wasalikun lan wong-wong kang nuju marang Allah. Lam yasilu kang durung tumeka ila maqami suhud maring makom suhud. Isik berjalan atine menuju Allah. Atine berjalan setiap saat berusaha mengingat-ingat Allah. Jadi Allah anta hadirun wa anta muttaliun wa anta syahidun. Nah, Gusti panjenengan hadir, panjenengan mirsani, panjenengan nyekseni, dilatih terus lambene supaya atine ben gak lali lek Gusti Allah ki tansah ngawasi, tansah merhatekne, lambene ngomong terus Allahu syahidi, Allahu hadiri, Allahu muttaliun alayya. Lambe kowe kok ngomong terus ben piye to, Mbe? Kowe ben gak lali ngono lho ti, ati. Dadi atine iki dieling-eling, ilingo Allahu hadirun. Nah, dieling-eling ngono iki jenenge wong proses menuju Allah. Orang seperti ini padha karo wong umum, artine isih mahjub. Wal murad utawi kang den karepe bi istidlalil majzubi, kelawan oleh amprih dalile wong jazab. Alladzi kang hasolat kang hasil lau kedue majzub apa ifaqatun waras iku annahu satune majzub khina idzin indal nalikane khasolat iku yulakhizul ghaira bisa nglirik liyane Allah. Fayasbutu mongko tetep apa wujude ghair biwujudi sebab wujude Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau orang-orang jazab juga membuat dalil ketika dia waras jadi jazabnya, ketika dia waras dari jazabnya, maka dia juga membuat dalil
Cuma dalilnya dia beda dengan orang yang tidak jazab. Ini orang jazab, orang yang ditarik Allah njur waras. Baik itu ditarik asale bejat dadi apik mergo dipilih Allah, utawa asale pancen sregep ngibadah bengi njur dipilih Allah, ditarik Allah. Sawise ngono waras dari dadi menungso biasa. Itu mereka itu juga melihat gunung membentang, langit-langit yang indah melihat. Kemudian dia juga menetapkan wujudnya gunung, wujudnya langit, tapi sebab wujudnya Allah. Wa subutuhu lan tetepi ghair bi isbati sebab oleh netepi Allah. Gunung terbentang itu ya tetep, tapi sebab Allah yang netepke. Walaisal muradu lan ora ana pal muradu perkara kang den karepke iku annau setune majzub iku yastadilu gawe dalil khina idzin ing dalem nalikane hasolat bidalilil akli kelawan dalil akal wan nadzoriyil fikri lan kelawan dalil nadzori kang bangsa mikir-mikir. Jadi bukan dia seperti kita pakai dalil akli atau dalil nadzori yang bangsa pikir-pikir. Enggak. Dia tidak mikir-mikir, dia tidak pakai akal. Enggak. Mergo terah dia itu sudah kenal Allah. Kalau kita mikir-mikir langit apa iku matahari kok bisa jalan dari timur ke barat, tentu ada yang menjalankan. Lalu siapa yang menjalankan itu? Dialah sang pencipta. Tinggal mencari namanya siapa. Belajar lagi ke para kiai dari kiainya dari kiainya, akhirnya dari Rasulullah, namanya Allah. Itu orang yang mencari dalil menggunakan akal. Dengan dalil yang menggunakan akal, kalau apa kuwi Gusti Allah namanya sang pencipta, dia harus maha kuasa, tidak bisa tidak. Pikirannya mikir-mikir begitu. Kalau Allah itu betul-betul maha kuasa, tentu sedikit pun sedetik pun tidak pernah kehilangan sifat maha kuasa. Kemudian hati ini bertanya, mampukah Allah berubah menjadi manusia? Dijawab dengan hatinya, namanya maha kuasa, tentu mampu. Bantah lagi dengan hatinya, kalau betul-betul Allah mampu menjadi manusia, tentu seperti kita tidak bisa membebaskan diri dari ruang dan lingkup. Kemanapun kita bergeser, tentu dilingkupi oleh lingkup yang melingkupi. Pertanyaannya, mampukah Allah yang telah menjadi manusia itu membebaskan diri dari lingkup yang melingkupi? Malah itu tidak mungkin. Kalau tidak mungkin, berarti kemampuannya Allah hilang. Kalau hilang, berarti tidak maha kuasa. Kalau tidak maha kuasa, berarti salah kalau Allah bisa menjadi manusia. Bukan berarti Allah tidak maha kuasa, cuman salah. Karena apa? Karena merubah, menghilangkan sifat maha kuasanya jadi hilang. Kalau begitu kekuasaan Allah hanya berhubungan dengan perkara-perkara yang mungkin. Kalau perkara yang muhal tidak ada hubungannya. Contohnya, mampukah Allah menciptakan Tuhan yang lebih dulu daripada dirinya? Jawabmu apa? Ya tidak mungkin. Itu namanya tidak mungkin. Bukan berarti Allah tidak mampu, tapi jawabannya ya itu tidak mungkin. Itu jawaban yang benar.
Ndak usah bilang berarti Allah ndak mampu. Jawab saja langsung, bukan bicara soal mampu dan tidak mampu, tetapi itu tidak mungkin. Masa iya menciptakan sesuatu yang lebih dulu, wong dirinya belum lahir? Nah, jawabnya bagaimana? Tidak mungkin. Begitu pula kalau Allah menjadi manusia, jawabnya tidak mungkin. Kenapa tidak mungkin? Karena kekuasaan Allah yang maha menjadi hilang. Apanya yang hilang? Tidak bisa melepaskan diri dari lingkup yang melingkupi dirinya kemanapun dia bergeser. Sementara sudah disepakati Allah maha kuasa, sedikit pun tidak pernah hilang sifat itu. Kenapa berubah jadi manusia kehilangan sifat itu? Terus jawabannya yang benar bagaimana? Tidak mungkin. Allah menjadi manusia tidak mungkin. Seperti Allah menciptakan Allah yang lebih dulu daripada dirinya. Jawabnya tidak mungkin. Wahum kismani amatun wasalikun lam yasilu ila maqami suhud. Walaisal murad liyungfik becik napakono sira, liyungfik becik napakono sapa zu saatin wong sugih min saati saking kesugihane zu alwasilun tegese wong-wong kang wis wusul ilahi maring Allah. Ai isaratan tegese krana awa isara ila khalil wasilin maring tingkai wong kang wusul ilahi ta'ala maring Allah. Fa innahum moko temesetene wasilun iku lamma kharaju tatkalane wis padha metu kabeh min sijni ru'yatil aghyar saking penjaraning ningali kahanan, saking ningali kahanan kang kaya penjara, metu ila pada tauhid maring tauhid kang kaya ora-ora. Orang-orang yang wusul kepada Allah sebelumnya bagaimana? Ya belum wusul. Nah, begitu wusul, apa yang terjadi oleh dirinya? Yang terjadi dia telah keluar dari penjara-penjara rupane aghyar-aghyar yang telah memenjara menuju kepada tauhid-tauhid yang lapang bagaikan oro-oro. Jadi begitu wusul itu atine bebas dari kahanan-kahanan yang selama ini memenjara dirinya. Kemana dia keluarnya? Keluarnya ke lautan-lautan oro-oro ning tauhid. Oro-oro ning tauhid, keesaane Allah itu sangat luas, tak terlihat tepinya. Jadi keesaannya Allah sangat luas bagaikan oro-oro yang dulu-dulunya hati ini masih terbelenggu oleh kahanan-kahanan yang membuinya, yang membelenggunya. Begitu keluar, nah begitu wusul kepada Allah, namanya keluar. Inilah orang-orang yang wusul. Apa kewajibannya orang yang wusul? Becik nguwehi wong sing duweni bondo dari bondone. Bondomu ki wusul kuwi lho, wehno maring wong-wong sing durung wusul. Wa kamalil istibror lan sempurnane mirsani ittasaat fa innahum lamma kharaju min sijni ru'yatil aghyar ila fada'i tauhid wa kamalil istibsor ittasaat mongko dadi jembar apa masabatu nazarihim pelakon peningale wasilun wa ufidu lan den lubirake alai mengatasi wasilun apa ulumun piro-piro ilmu wa asrarun lan piro-piro rahasia ilahiyatun kang bangsa ilahi. Orang-orang yang sudah wusul
adalah orang-orang yang sudah wusul kepada Allah ketika hatinya bebas dari kahanan-kahanan yang membelenggunya menuju kepada lautan-lautan tauhid dan sempurnanya melihat, maka perjalanannya mereka itu jadi luas dan ilmu-ilmu siri-siri ilahi telah diloberkan kepadanya. Jadi siri-siri ilmu-ilmu itu lober. Carane mbayangne piye? Ya wis gambaran cilik-cilikan bocah cilik umur 6 tahun, mulai-mulai nangis, "Pak nyapole. Nah, aku pengen beda sing enek akine. Kanggo apa kowe sik sekolah SD kelas 5 dilungkas SMP?" Lah saiki musime ngono lho Pak. Wis tak tukokne sepeda motor ayo. Emo. Kenapa kok bapaknya milih sepeda motor dan kenapa anaknya kok ndak mau sepeda motor, milih sepeda aki? Cara pandangnya wong tua, sepeda motor itu sok kena nggih sekolah SMP, sekolah SMA. Lek sepeda aki paling-paling tamat SD wis rusak tur waleh. Berarti cendek cara pandang ibu cilik, sementara wong tua cara pandang itu beda motor ele, terus Honda bisa, terus Beat bisa, mergo regane bertahan. Berarti wong tua pandangannya jauh, lek cak cilik ndak, pokoknya beda pakai aki. Nah, orang yang wusul itu pandangannya juga jauh begitu. Beda dengan kita yang belum wusul, sempit. Pandangannya jauh. Fasoru mongko padha dadi sapa wasilun. Iku yamuduna. Padha iku yamudunal ghaira. Padha milang-milang dawa al ghaira ing liya. Wa yatasarrafuna lan padha nasaru kowe kabeh fi awalimihim ing dalem pira-pira ngalame wasilun al-batiniyah kang bangsa batin kaifasa'u hale kaya apa karep sapa wasilun, sehingga selain Allah itu terasa jauh menurut dia. Yang dekat itu ya kuburan Gusti Allah. Kuburan ada di depan mataku setiap saat dan setiap detik. Maka wajarlah kalau mulutku subhanallah, subhanallah, ifirli ya Allah. Mbah kowe kok wis ngono terus to Mbah. Lah kuburan wis cedhek ele. Lah pomone sik enom kok ngono, luwih bagus. Ifirli fulan, kowe kok senengane ngono. Kuburan cedhek. Allah cedhek. Sedangkan sugih bagiku jauh. Kanggo apa sugih? Kuburan ki wis bengok-bengok, malaikat mungkar nakir ya wis nunggu, Israil wis klimpang turut kiwa tengen nunggu perintah Allah. Israil siap Gusti, cabut ngestok dawuh jebrut. Ini menurut angen-angenku sehingga ndak kober aku mbayangne sugih lan liya-liyane. Inilah orang-orang yang wusul, sehingga dia menasarufkan di dalam alam-alamnya mereka dengan bagaimana mereka mau alam batiniah. Jadi alamnya batin, semuanya berubah dengan alam duniawi. Lek dunya kuwi lek ditinggal perkara sing demen umume susah. Lek akhirat kudune dirubah. Bunga, kowe ditinggal bojomu tersayang, kok iso bunga piye? Ya bunga, mergo pancen kuwi teke Gusti Allah. Nah, iku amanat, dadi wajar to lek karo Gusti Allah dijupuk. Lek aku susah, menurut aku Gusti Allah ki melirik nyang aku. Kowe susah ya, bojomu tak jupuk. Nggih Gusti. Berarti kowe gak lilo ya.
lek aku ngarepke bojomu tak jupuk sementara kowe sadar to lek bojomu tekku. Dadi bayang-bayangno pedak montore tangga terus dijupuk kang wulan tak jupuk montore. Kok mripatmu kelihatan pandangan-pandangan gak lilo. Apa gak gelakne tanggamu sing nyili pedak motor wis kapan-kapan gak tak sili. Lah iki wong sing pandangane jauh ngono kuwi. Wa man qudira alaihi rizquhu as-sairuna ilaihi wallahu a'lam bissawab.